Panjenengan ngefan kula sing dipun fani menika napanipun to Bu? Oh swantenipun. Menawi wonten televisi, wonten YouTube. Nggih. Lah ning nek pamane teng YouTube niku sapa ya kae? Suarane rada ngeli-ngeli. Panjenengan mesti mbayangke to Bu? Kauget-uget lencir kuning to Bu? Iya. Kalih jogete bareng saniki kasunyatanipun kula sowan pripun Bu? Lah kok mung 80 cm. Semampai nggih Bu, semeter tidak sampai. Iya. Lah iya 80 cm. 80 cm. Iya. Nggih tapi aku S3 lho Pak. Masa iya? 1,50. Wilujeng siang Bapak, Ibu. Kula nuwun Pak Juwanto, Ibu Erni. Hehehe, Pak Juwanto lenggah ning kene. Ya biayi Mas aku. Pak Juwanto lenggah ana ngendi ya? Nggih, njen Tuget-tuget wis mlaku saka ngarep teko kene iki malah ndang iso dhuwur saya padet dadi jentik-jentik aku suwe-suwe. Mbak Eka, Assalamualaikum. Wilujeng siang Iya, Pak De. sugeng siang. Aku Pak Demu to. Oh nggih no. Gak, Mas kula, Mas kula. Iya, sik saurunge jenengan sowan Pak Hanto. Nggih. Bayang jenengan mesane ning TV iki live streaming Pramultimedia. Pramultimedia. Basa Mbak Kaya Eka. pripun Pak? Piye? Pripun Pramultimedia. Nggih. Aku mau ngarep matur ngene lho Mbak Eka. Pripun? Basa bintang tamu kondang Mbak Eka uget-uget jejer karo MC ini. Yuh, jan serasi. Kadek ra serasi. Bila MC ini cilik, bintang tamu ini sak tugel. Ya. Dene mirsani ini TV jan kaya keluarga Unyil Usra lah. Wong panjenengan iki mature nggih keduren. Lah kok Tore keduren? Pak Juwanto menika bintang tamu kauget-uget. Aku lagi mlebu saka pintu masuk. Piye? Ya kok bapak-bapak ibu-ibu sing jaga snack ngene. Nyapa? Tremose teko. Tapi ora dadi ngopo. Iya. Tremos iki ada banyu. Ada banyu. Muga iso dadi adem. Oh iya, Dadi iya. sumber panguripanku. Mbak Eka, iki jenengan arep sowan Pak Anto. Sowan Pak Juwanto. Oh iya. Ya, entang sowan. Luput pisan kena pisan Pak Juwanto kula Eka ndang tak uget-uget Iya. ingkang nderek sowan siang menika Pak Juwanto. Alhamdulillah. Matur mbah nuwun ugi Pak Juwanto. Wah piyayine bagus Hehehe, eneng Bu Juwanto kok jenengan iki kok ya ning Iki ngendi mau kok? tak sawang saka streaming tak kira Mas Adam Inul Daratista. Iya. Lebih sangka ngopone nemu nyawang. Lah saking dedek piyatekipun gedhe dhuwur merabu. Brengose sak pager kecamatan. Iya. Lah, iki Pak Kecamatan Juwanto. Wungu ya? Kecamatan Wungu. Mm. Inggih matur mbah nuwun Pak Juwanto. Ibu Lah kok kula matur nuwun iki pos diparingi. sampun diparingi pangestu. Oh iya. Wadene diparingi liya-liyane aku ya ora nolak lho Pak. Nggih. Kula Eka uga tunggu dalem. Ibu Erni menika
Panjenengan ngefan kula sing dipun fani menika napanipun to Bu? Oh sewantenipun menawi wonten televisi, wonten YouTube. Nggih. Lah ning nek pamane teng YouTube niku sapa ya kae? Suarane rada ngelik-ngelik. Panjenengan mesti mbayangke to Bu, eka uget-uget lencir kuning to Bu. Iya. Kalih jogete bareng saniki kasunyatanipun kula sowan pripun Bu? Lah kok mung 80 cm? Semampai nggih Bu, semeter tidak sampai. Iya. Lah iya 80 cm. 80 cm. Iya. Nggih tapi aku S3 lho Pak. Masa iya? 1,50. Mboten Bapak Ibu, Mbak Eka niku sedang menempuh di S2. Betul Mbak Eka? S1 pilek ya Mas. Masa pilek? Layak teko kok sentrap-sentrup. Trenyuh iso. Oh iya, sowan trenyuh. Bapak kan Ibu. Nggih, matur mbah nuwun nggih sami-sami Ibu, Bapak Ibu, mbok menawi panjenengan mungkin ngersakaken menapa dawuh dumateng kula ingkang saged kula pinangkani Bapak Ibu. Menapa Bu? Sakaken tetembangan menapa pripun? Pak Hantomang wis dawuh, jenengan iki pari kedah niki kudu ngendang. Dalam napa? Ngendang. Ngendang ciblon. Oh, ya wis pokok ngendang asta kendang. Nek ngendang ciblon ra apa-apa, Pak. Lah terus? Ning aja jaipang ya. Wis ora. Sebab aku ki ora katokan. Ya rasa bloko to kok ya Ya malah. sindan apa tau tuman panjenengan sindan kok katokan. Lah piye udo? Sindan ya jarian. Oh iya ya, pikir aku reget jebule ya. Di kosek. Matur nuwun kula salim kalih Mas manten Mbak Iya, manten nggih. nyuwun palilah dhisik. Kula nuwun Mas manten Mas Winarji. Ya kok kenal? Lu kenal to? Kanca to? Lho kanca kula kalih Mas Winarji sak leting. Mas Winarji wonten pawiatan. Iya. Kula dodol es. Iya, sak leting kuwi jenenge ya. Sak sekolahan maksudnya sak sekolahan ngeten. Selamat nggih Mas. Mas Winarji selamat, Mbak Audina. Duh, aku sonek gede ya ngene iki. Apa iso gedhe lho. Iso bodot ana ora. Oh ponto pindah. Iya to. Nggih. Iya. Bapak. Bapak pisan. Iya. Foto dhisik Mbak Eka. Neka kagem pangemut-ngemuting binjang. Ono iya. Nana. Iya jebul asli kaya ngene. Nek nang YouTube ki piye Bapak Ibu, boleh sedaya ngastope saged nika diabadikan momen ini. Karena yang jelas Bapak Anto kehadiran bintang tamu handal Mbak Eka Uget-Uget yang ada jauh dari Sragen. Iya. Iya jan. Iya. Anu Mas, nek moto khusus sampean zoom Mbak Eka Uget-Uget terengko di frame sing gede dipajang tulisi jamu jago. Tak kira anak hilang. Oh enggak. Nggih. Kula lajengaken nggih Pak Juwanto, Mas Win, Mbak Audina. Ibu menawi ngersakaken tembang menapa mengke? Menapa-napa kersa nggih. Ngersakaken Bapak. Nggih, Pak. Kula lanjut nggih, Pak. Nggih, monggo Mbak Eka. Teko ngendi mau bawaku? Teko Monumen Kresek. Yen gampang luwe gampang yen angel tan kena numbas harta Jan sewanten kok. Sedaya sing rawuh ngaten lho Mbak Eka. Pokok krungu suarane Mbak Eka lah mbok 3 dina ora mangan betah.
Lah kok saged? Betah wong ngecar mie kok. Oh ngecor mie. Lho kuwi tetep mangan. Nggih, tegese apa kuwi saged-sagedipun, Pak. Mugi dados rena ing penggalih Pak Juwanto. Pak Juwanto. Sak gotrah keluarga ingkang sakmenika nembe lelenggahan ngestreni Mas Win kalih Mbak Audina ingkang nembe miwiti gebyure bebrayan agung. Mugi-mugi dadi jodoh sejatining jodoh. Enggal lantuk kekancenaning tali katresnan awujud putra utawi putri ingkang soleh lan solehah. Amin amin ya robbal alamin. Mbak Eka, dalem pangapunten niki mangke yektosipun jenengan ngersakaken dhateng pundi awit niki kadang-kadang ugi samakta sinenggoyong seni paguyuban karawitan Argo Laras. Sareng kalian rencang-rencang Argo Laras senior kula Mbak Uun, terus Mbak Puri, kaleng Mbak Sinta, terus Mbak Intan. Mbak Intan, alhamdulillah. Intan yang sedang suaranya habis. Wong nek laris ki ngono kuwi lho. Piye? Pesinden ki jadwal biasane sesasi 30 panjenengane iso ping 20 kok. Ya ampun, berarti awan bengi. Ya, saking larise. Nggih, alhamdulillah ki tak bacotke langgame. Dibacotke Mbak Eka. Mumpung menika para tamu danipun nembe lelenggahan. Nggih, sinatan ngedapi pasukan. Nggih. Kasemangaaken Mbak Eka. Nggih.